Sama Wijaya. Kidang Kencana. Cerita ini dimulai dari Prabu Dasamuka gandrung terhadap kecantikan Dewi Sinta. Betapa ia bahagianya ketika membayangkan hidup bersama Dewi Sinta hingga ia tega merencanakan penculikan terhadap Dewi Sinta. Video mendalang saya sendiri. Inilah teaser videonya. Kang Mas Sama Wijaya. Kacarita nalika Prabu Rama Wijaya, Dewi Sinta lan ingkang rayi Raden Laksmana anjog ing alas Dandaka. Dewi Sinta pirsa kidang kencana kang nengsemake. Dewi Sinta nyuwun supaya Prabu Rama Wijaya bisa nyekel kidang mau minangka klangenan. Prabu Rama Wijaya budal nuruti karepe Dewi Sinta lan dawuh marang Raden Laksmana supaya njaga Dewi Sinta. Sumangga dipun mirsani. Nuwun inggih Koko Prabu, kula menika nembe kewala haningali sesawangan edi awujud kidang arupi kencana. Kula kaseng seming waredaya menawi kasting penggalih Kakang mugi kacepengna minangka klangenan kula. Yayi Lesmana nuwun inggih wonten dawuh. Jeneng ingsun bakal mbujung kidang kencana, mula saka iku sira reksanen karahayane Kakang Mbok Ayu Sinta. Nuwun inggih wonten dawuh menawi kados mangkaten kula namung saged andhereaken basuki. Iya ya dak budal saiki Yayi. Sabanjure Prabu Rama Wijaya ngrasa kerepotan nalika nyekel kidang kencana. Banjur kapeksa ngeculake panahe. Nalika kena panah, kidang kencana njerit memper swara manungsa. Sanalika jasade kidang kencana malih rupa, wujud asline dadi Kala Marica. Sumangga dipun pirsani. Kidang kencana kena jembaringe Rama Wijaya. Tembus walikat jajane satemah malih rupa dadi Kala Marica.
ing papan panganti sakawit kelawan Raden Laksmana Dewi Sinta ngira yen panjriting kidang mau swarane Prabu Rama Wijaya. Banjur dawuh marang Raden Laksmana supaya nanjihake utawa ngginahake panjriting swara kang sabenere. Raden Laksmana gelem budal kanthi patembaya utawa panyuwun. Dewi Sinta ora metu saka kalangan raja sekti kang digawe dening Raden Laksmana. Menika minangka gegambaranipun. Ana panjriting manungsa dadi kuwatos ing atiku, mbok menawa iku swarane Kang Mas Rama Wijaya kang lagi nemoni bebaya. Mula saka iku Yayi enggal Paranana nanjihake nyatakake karahayane Kakang Mas Rama Wijaya. Nanging kula gadah pitungkas tunggal kewala. Kepiye? Kakang mbok badhe kula kurung Rajah Kalacakra murih sirna saking tindak Duratmaka. Iya maraga enggal tandang ana. Ngata Bapama Nyaya Jodapa Lawa Satada Karacana nyuwun pareng Kakang Mbok. Kacarita nalika Laksmana budal, Dewi Sinta ketekan kaki-kaki tuwa panjalmane Prabu Dasamuka. Kaki-kaki tuwa mau njaluk kawelasan marang Dewi Sinta. Lan Dewi Sinta maringi kawelasan pisangu kanggo urup pangan. Nalika nampani peparing mau, kaki-kaki tuwa malih wujud asline Prabu Dasamuka. Sanalika dusta Dewi Sinta mabur menyang Alengkadiraja. Saged dipun pirsani. Yo tuyaku yo bandaku. Sinta seprono seprene kok yo tambah mencorong guayane. Sinta, dak dusta bakal dadi garwaku. Dak sawang kono kaki-kaki tuwa mara ing kene saka garumbulan. Sapa to sejatine kae? Nuwun inggih waleh-waleh menapa Gusti Ayu. Kula menika jalma pidak bedaraan ingkang medal saking grumbulan. Mangertiya Gusti Ayu, seprana seprene kula menika dereng angsal tetedan. Weteng kula ngelih. Gusti Ayu, iya ana wigati apa? Kula nyuwun kawelasan dumateng Gusti Ayu. Peparing menapa kewala kula purun saestu ingkang bagus saged kangge nyambung gesang kula. Iya yen kaya mangkono iku ana bondo saceplik muga tampanana. Mara gage nyedhak tampanana. Nuwun inggih matur nuwun alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya mara gage tampana. Nuwun inggih. Kula tampi. Kocap nalika semono Prabu Dasamuka lakak-lakak jroning wardaya dupi saged hamikut Dewi Sinta satemah anyaut astane Dewi Sinta
kasaut kabengca oncat mingawiyat. Ing dirgantara Dewi Sinta sesambat marang Prabu Rama Wijaya. Pisambate keprungu dening Resi Jatayu kang lagi nedeng semedi. Nalika Resi Jatayu nulungi Dewi Sinta kanthi nyander Prabu Dasamuka lan mondhong Dewi Sinta kadelikake ing papan kang adoh saka bebaya. Banjur Sang Jatayu labuh perang kelawan Prabu Dasamuka ing dirgantara. Nanging Sang Jatayu kasoran swiwine sengkleh ketaman pedang lan wulune dibrodoli dening Prabu Dasamuka. Menika videonipun. Oh. Sinta, Sinta. Oh iya mencorong temen. Kapan kowe dadi karo aku Sinta, Sinta? Kowe wis ana ngastaku, ayo yen bisa sambata. Tetep kowe kudu dadi karo aku. Kang Mas Rama Wijaya, napa mboten kraos yen ingkang garwa nandhang kados mekaten Kang Mas? Wah. Ayo yayi nggal bojo ngono Sinta aja nganti kelayatan. Donyaku yo bandaku. Sinta ayo sambato. Yen bisa ana sing ngrungu pisambatmu. Kang Mas Rama Wijaya. Kang Mas Rama Wijaya. Lho nggih kula menika Resi Jatayu. Kepiye critane kula ingkang nulung Raden Ayu? Dumeke ngriki amila saking menika kula suwun Raden Ayu sumene wonten ngriki rumiyin dene kula badhe mbacutaken tanding yuda kalawan Prabu Dasamuka. Iya ya dabalang puja mantra rahayu. Ayo Jatayu, kowe saiki kecekel wani karo Prabu Dasamuka. Iki wayahe nampa paukuman, bakal dak pedang swiwimu sempal koplo-koplo.
Suwiwimu wis kari siji. Ora bisa mabur. Iya, saiki kari wayahe tak bubuti ben kowe mati ana kene. Ayo. Mati ana kene satayo. Kaya mangkono cerita Kidang Kencana. Kados mekaten cariyos Kidang Kencana. Demikianlah cerita Kidang Kencana. Semoga bermanfaat. Mugi migunan. Nuwun matur nuwun.